Anadene siro, he, betlehem ing ef roto, siro kalebu cile ono ing antarane turune Yehudo. Soko siro bakal miyos lumadi marang ing sun. Wong kang bakal ngereh Israel. Kang wus ono wiwit ing jemen purwo, wiwit ing jemen kuno. Amarga ono bayi kang wus miyos kanggo kita, Ono putra kang wus kaparingake marang kita, Lambanging paprentahan ono ing pamidangane, lan asmane sinebut. Penasehat elok, kusti olah kang prakosa. Roma kang langgeng, ratuning katenterman. Lah, sang kenyo bakal ngarbini sarto mbabar putra kakung. Kang asmane bakal sinebut Emmanuel, tegese, gusti Allah nunggil kalawan kita. Mangkono Ugo Yusuf iyo mangkat soko ing kuto Nasaret tanah Galilea menyang ing tanah Yudea, Menyang ing kutane sang Prabu Dawud, kang aran Betlehem. Amargo asale soko ing brayat lan tedake sang Prabu Dawud, supaya didaftarake bebarengan karo Maryam, pacangane, kang lagi ngandek. Bareng wis tekan kono, Maryam anggone ngandek wis tekan ing leke, banjur mbabar putra kakung, kang pambajeng nuli di gedong lan diselehake ing pemakanan sabab ono ing papan panginepan podo ora komanan panggonan Naliko Gusti Yesus Wusmios ono ing kuto Betlehem ing tanah Yudea, yoiku naliko Jumenenge sang Prabu Herodes, banjur ono pandito-pandito soko ing tanah wetan podo teko ing kuto Yerusalem. Kacarito ing jajahan kono ono pangon-pangon kang podo nginep ing oro-oro, joko pepantaning kewane. Malaikat mau tumuli di marang Wong-wong mau. Aja podo weti, lan kowe podo dakwartani kabungahan gede, kang bakal tumrah marang sabang sow kabeh. Ing dina iki wis mios jurus slametmu, yaiku Sang Kristus, kang cemeneng gusti ana ing kutane Daud. Tumadakan banjur ana balatantro swarga kang akeh banget cacahe. Kang barengi malaikat mau sarto podo memuji marang Gusti Allah. Sabdane Kamulyakno gusti Kang Ono ing ngaluhur lan tentrem rahayu ona ing bumi ing antarane manungsa kang dadi renaning panggalihé. Bareng weruh lintang mau padha banget bungahe. Banjur padha lumebu ing omah lan deleng Sang Timur karo Maryam Kang Ibu. Nuli padha sumungkem sujud marang panjenengane. Banjur padha mbukaki petine Rajabrona. Panjenengane disaosi pisungsung arupomas, menyan lan blendok mur. ne sang sabdawus dadi daging sarto makuwon ana ing antara kita. Lan aku uspaha nyawang kamuliane. Iyo iku kamulian kang kaparingake marang panjenengane kang jumeneng putrane ontang anting sang Roma, kang ing sih Rahmat lan kayekten. Nanging sapobae kang nompani panjenengane iku diparingi wewenang dadi para putraning Allah, Ia iku kang padha pracaya marang asmane.